Putri yang kipun ngagem busana ngadi saira sampun purna. Daya-daya kadang kelenggah wonten kerubungan pinasren. Ingkang kapiji hangandi panganten putri kasumanggaken Ibu Sri Sapartina Sarjo Pendidikan menapa dene Ibu Darsi Nuryani SPD kanthi kairing uling Sekartijo Laras Rindro Manyuro kasumanggaken kapurwakan kanthi pager lan pager bagus pager ayu semoga sampun kepareng hang langkungi kauring sasana woho panganten putri nenggih Roro Luna Reksia Ananda Alimatia rekam medis kesehatan ingkang sampun kakanthi pinangka pamangga panganten nenggih Ibu Sri Sapartina Sarjo Pendidikan menapa dene Ibu Darsi Nuryani SPD kanthi lon-lonan nggih lumaksana panganten putri kebak ing pangati-ati imut panggatikan para nata ing wuning pilih kuncara rumeng bangsa dumunung ing luhuring budaya mila datan mau kalampun panganten putri tansah nengenaken ing kasusilan laju ngayun lampahing panganten putri sing sedya mon prapten unggian yang turuju nggih kerubungan pinasren ya kursi rinenggo ingkang sampun tenenggan sekal kapotaru jondaru kaprawinasan sekar kembar mayang hiasan sandap samentil ingkang siuneng kanjeng susunan pakubuwana kaping sekawan ingkang jimenata ing karaton dalem Mataram Surakarta do ing wuni yekto salebetipun sekar kemayang kembar mayang wonten warah luhur ingkang kawaya sonten salebetipun pustaka Raja Catur Weda Catur winadan sekawan Weda warah luhur wonten sekawan perkawis ingkang kedali nampang dene panganten sekalian menapa dene kesami mangun bale bebesanan menggah menapa surasipun Catur Weda ingkang kapisan priya kang wis hangemong wanudya tandang tantu iku tuwus beneh lawan nalikane isih jejaka mangkono uga wanudya kang wis kahemong dening guru lagi ing tandang lan pakartine netepana wanudya kang wis ora lemban Weda kaping kalih manten sakaruning jroning batin sungkema marang maratuwa kadidene marang wong tuwane dhewe awit maratuwa pangrengkuwe kadidene anak pribadi lan ora bakal beda-bedakake anak mantu lan anak pribadi Weda kaping 3 urip ing pebran agung wajibe netepi angger-anggering praja pikala ing pinutura ing nata mewah kinasih ing sasama dimben sinuyudan temahan jalari gampang saliring pambudidaya dene ingkang pungkasan Weda kaping 5 ngestokna dawuhing pangeran kangmu agung lan singkirana pepacuwe waring walah piandel utawa agama kang kahenut tindakna ing sadina-dina
dimen hayem tentrem mewah rayu kang samya piranggi laju ngayun lempang panganten putri yang sedya nemen perepten unggiang ing tuluju ya kerubungan pirasren nggih kurusi rinenggo ingkang sampun reka wangunan amrih asring lamun tinulung dening para tamu kakung putri ingkang sampun keparing estreni tata barigyaning wanci dalu menika.